Jam 3 sore kae. Iki. Budal. Teng pundi? Mubeng golek takjil. Lho. Mubeng. Pokoke sing tadi tak gowo. Engko lek jam 5 sore tak dep ning ngarep omahku. Lho, mbok tuntun-ke. Tak dol. Lho, Mbak Wahyu karo Nugro. Kita ya. bocah ki nek pekok nemen tadi. Ora apa-apa pedhot. Wong tuwa ki ra duwe pamrih, ning dindingken wong tuwa kuwi mesti ikhlas. Wong tuwa ngopeni anak 5 ning anak 5 lho mesti nek iso ngopeni wong tuwa siji. Iki istimewane ning kono wong tuwa. Aku mau gila. Oh, sih. Lah kok mbok diusuk-usuk. Sempurna lho. Aku iki suwe ra ditangker iki lho. Ya asu ya. Aku tiba ya aku tadi. Ora oleh marah lho. Lah gila dulu kampung ya, Pak. Hah? Di kampung aku. Dadi mbake ana dadi mbake. Boyak. Mbake kamu ngono. Lho ngene lho ngono. Kok lho ini. Nah, itu ayo mati aku. Ngawontenaken kasukuran ridho lan hidayah barokahipun lumeber dhumateng sedaya warga masyarakat dalu punika. Allahumma. Niki mboten kaya-kaya begini iki, Mas. Pripun? Masyaallah jan tenan. Pak Sapi niku leh ngenak-ngenake kula panjenengan ora kaya dalu niki. Nggih. Wis kula mriko nggih langsung nika nggih sekolahan TK niku. Sekolah TK niki, Pak. Pripun? Masyaallah jebule fasilitasnya ora umum. Kamar mandi. Nggih, saking lumone kamar mandi mon mboten Saiki duwe wis kamar mandine apik, Mas Joko tuh kon ngomong piye? Pripun? Biasanya lek kamar mandine iki ndak tersedia dengan baik kan. Loh. Kok nek sing lampune mati. Mboten niki sae Pak Iman niku Iya. sae. Demi bermasyarakat yang baik, mula kamar mandine dipun kasih ruangan khusus tanpa pintu. Tanpa pintu dadi sinten-sinten saged nika. Sing pundi sing nek pintune munjane pintune ngono. Lho, kula teng mburi omah, dadi teng latare wong. Mboten dadi teng latare Ning wong. mau jenengan marawuh mriki sowan mriki saking dalem apa saking pundi, Mas? Saking Yogya, Pak. Oh saking Yogya. Nggih 5 hari wonten Yogya lajeng niki dalu lanjut Mangke riya, kok 5 haji teng Yogya niki tembok enom apa? Mbok nang sinten? Jenengane pun provokator. Kok iki bojo anteng mriku meleh ngono. Bojo niku insyaallah kula tetep siji. Ya siji Ponorogo, siji Tulungagung. Siji. Dadi ngoten lho Pak dilatani. Iya, seniman iki lumrah. Larang napa to? Wong sing penting nyambut gawe kok dadi Iya. jenengan asli. Mula josok maido karo liyan, nek malah ketularan. Kono maido terus tapi Betul niki pancen sing kula contoh Mas kula niki. Iya. Niki gen tatanan keluarga sae Pak. Kula dalu niki kula mboten ajeng tutur-tutur putranipun Pak Haji Mam Tapiin mboten. Kersanipun menika. Pengalamanipun kokeh niki timbang kula Pak. Enggak, oke sampeyan. Loh. Kok Kono sik pisan kono pindho ping 3. telu maklek iki ya? Tapi piro? Wong kene lagi siji kok telu piye to iso? Lah sing ngomong loro ke sapa? Kuwi pas lali. Ngono lho. Ora ngerti kok jenengan. Jelaske Mas Lunduk coba jelaske. Iki Mas kula pun nganti panjenengan getak. Soale bocah iki gampang panas. Ngoten lho. Panas kon google es. Awake gampang panas. Soale niki titisane bae ngoten lho. Omong ora mik guyu-guyu tok. Piye to? Ya sabar to. Mikir dicedhake. Nah, ngono. Oh, tok. Ora-ora kok dadak ngetok lapat sing ora kepenak. Iya. Tapi ngomong-ngomong. Loh, tuturana mantene. Nuturi apa? Keluarga kowe murat mari kok nuturi gedeng ya. Ora kok murat marit. Yai sepuh sing rawuh bengi iki karena ora kok tegese rawuh mirsani mboten. Ning ya juga urun doa restu. Nah, Alhamdulillah dalu menika teng daleme Pak Klopo, mugi-mugi sedaya Kowe ora gejeblek contongmu lho. Wong daleme Pak Imam Sapio, Pak Klopo iki. julane apa? Pak Batok, Jurune apa? Klopo iki. Lah iya. Iya nih Pak Batok ora Pak Nang. Pak Batok, Pak Haji. Pak Batok, Pak Haji. Alhamdulillah ing dalu menika syukuran mujuke syukur marang Gusti Kang Arep Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ing dalu menika ndawuhke putra lan putrine menika ujare Pak Batok, Pak Haji Safi'i. Alhamdulillah. Pak Haji Safi'i menika alhamdulillah siji syukuran mujudke syukur putrane Jegalpan, sing siji syukuran mujudke putrane sak menika dipun angkat dados PNS Pak Winto. ya. Pak Winto. Betul.
dikukuhkan sebagai anggota Dewan Pendidikan Kabupaten Kediri. Si putra nih. Oh iya no, Mbak Putri itu sudah menjadi Dewan Pendidikan. Ono king Kabupaten Kediri. Mulai syukuran. Syukuran apapun bentuknya ya nih diweni kanikmatan karo sing kuasa, yo wajibnya seperti ini. Ning sing rapat siji Mas iki. Pasti batok sing rapat siji. Loh, Lah sing disyukuri iki telu kok syukuran bareng ngene ora rugi. Loh, mboten rugi to Pak. Mboten rugi. Rumasane ping 3 terus ping 3 ngoten. Sing rugi awake dhewe. Pak Minto. Pak Haji Batok menika nyelengi nglumpukne. Iya. Wis bali bakal nglumpukne iki wis pirang taun. Angen-angene alhamdulillah dalu menika saged kalaksanan. Wujude jenenge awake dhewe iki sebagai seniman seniwati bersyukur ora terus nggih mongso tak ping 3. Loh, lah umpama ping 3 bapakmu ndak gelem. Loh, yo gelem lho Pak Minto. Lah ya kok disyukuri to? Ya aku melu nyambut karo bocah melu. Iya. Tapi Pak Haji Batok menika nun saya Pak Minto. Iya. Alhamdulillah Pak Haji Batok menika kula pun kepanggih piyantune Godi Dhuwur Putih. Gudi dur putih sapa to? Pak Haji Batok. Kok piyaine yo sak Mas Minto ngono kuwi kok. Mau Kok gede dhuwur sapa? Pak Haji Batok, Pak Haji Batok iki piyaine yo sak Mas Minto ngoten niku. Pak Haji Sapi gimana? Ha nggih. Kok gede dhuwur putih sapa? Wong ireng iki ngono kok iso. Meneng to, ditanggapi dilem lho. Mbok yo sing wis jujur wae ngono. Iya. Ngono. Dadi syukuran penting. Iya. Dadi bengi iki kan mujudke syukur ketok. Nggih Pak, Pak. Iya. Wis pokoke alhamdulillah menika syukurane Pak Haji Batok, menika kula ora gumun. Syukuran lah kowe kudune yo syukuran. Aku niki Pak syukuran. Alhamdulillah anakku saiki meneng Polsek Kandat. Oh diangkat polisi ngono. Nyopet kecekel ndengi dadi Oh nyopet ketekane mbok nggih syukuran ki yo ngopo sing anak mbah tapi anak nomor 2 sing wedok. Alhamdulillah. Sing wedok. Nggih. Alhamdulillah saiki aku yo iki syukuran. Amin. Saiki dadi pegawai bank. Masya Allah bagian Bank Mas. BRI Pusat. Wih, lho. Ning Surabaya. Bagian pengawas. Bagian asok benulan ki alhamdulillah. Kuwi jenenge nasabah makar guys. Wong nasabah to mbok unggul-unggul nih. Kok mak senengane kok gugah karo mimati. Lah iya. Tak tinggal sing Ora lho, wantine rendeng tanggapan arang-arang kok ngomongke nasabah bank. sing penting niku utang Pak. Napa mulai bar iki poso gitu. Awake iki bar iki poso ada sebagai seniman seniwati iki tak akan lagu iki iso tanggapan. Nggih. Iki lho ulang arep tanggal 18 19 iki bar iki poso. Sak ulang iki seniman seniwati prei Pak. Loh, Merokok kabeh. Lah berarti ora duwe kreativitas. Mulane kok di rumah Pak Minto. Piye carane ben poso iki seniman seniwati ora bakal kekurangan secara ekonomi. Nah ngono lho. dicontoni iki sinden-sinden contoh. Dikasih resep. Tak resep. Kulo niku lek poso Pak Minto, penghasilan saya itu justru mangun saya lho. Iki sedina kilo 2,5. Masya Allah. Poso iki Poso ya. omsetmu 2,5. jualan apa lho? Loh, aku sore jam 3 sore kae. Iki Budal. teng pundi? Ngubeng golek takjil. Lho. Ngubeng. Pokoke sing tadi tak gowo. Engko lek jam 5 sore tak dep ning omahku. Loh, mbok tuntun-ke. Tak dol. Keranjengan kuwi. Ngene iki kowe ora nggo pahala malah nambah-nambah dosa kowe. Lho, Cuk. Kudune yo malah weh-weh. Weh-weh apa kira-kira yo apa weh-weh gede iki. Kudune malah sedekah. Wong sedekah ora saya lempo, ning sansaya bakoh. Wong sedaya wis sedaya. Wong sedekah niku ora Iki asline ganteng tapi Ora saya luka. saya kebak. Nah, kuwi dirungokke. Iki, Pak. Dadi wong ki aja iso duwe iman. Kowe nek duwe iman besok Gusti Allah meni rezeki kowe ya iman. Iman. Mula Pak Haji Imam Sapi iki ora iman ngono lho. Mula insyaallah lumintu rezekinipun, Mas. Nah, kuwi. Ngono dicontoh to. Angger petu wong sedekah, ngono lho. Sedekah ku mari apa? Ngangkat derajatmu besok. Ngono. Ngerti. Lho, kejaba ngangkat derajat wong sedekah ki mujudke tulak balak Nah, kabeh saka penyakit. Ngono lho. Dadi kowe sedekah, sing sedekah sapa ki? bojoku. Bojoku. Sampeyan ora sedekah? Enggak. Wah, berarti niki Mas. Sing sehat wong bojone. Berarti sok catetane sing kuwasa. Nek sing sedekah bojomu, wis sing nampa nikmat wahyune bojomu. Nggih. Sing nampa nikmat wahyune bojomu. Bojoku berarti apa biar wahyu. Loh. Kok rabiar wahyu piye to? Lah nek wahyu Loh. Sing sedekah sapa to? bojoku jadi budak iki jane iki. Lah sing sedekah bojomu berarti sing tok wahyu bojomu. Berarti nek dongane bojoku ra biar wahyu kowe.
Adikku lho, tak dapat dapur lho. Maksudnya ki Wahyu kuwi besok sing entuk apa ya nek ngarani? Nugroho. Nah, Masih Wahyu. Lho, kok masih Wahyu piye to ki? Nugro. Anu bijan anu Mas, bijan perbeda. Iki sing wong sregep sedekah, kuwi mah pertama bakal kewahyon. Tutut entuk nugroho. Nek Nugroho ora ngerti liyane Nugroho napa Mas? Ngerti ra liyane? Napa? Teko ae apa liyane? Apa hubung-hubungnya aku? Nugroho ora ngerti. Wahyu ora ngerti. Nah, Paling hidayah. Nah, bae. Loh. Bae Wahyu karo Nugro. Kita ya. bocah iki nek pekok nemen tadi. Kowe iki mbok yo sing cerdas sithik lho. Dheweke dalang sing cerdas, syukuran putrane Pak Haji Imam Syafi'i diangkat dengan pemikiran yang cerdas. Hidayah Wahyu Nugroho kuwi padha karo pulung. Wis, Mau alah palike. Belum. paling iki iki piye to? Ora ngono, Mas Teki ora ngono. Ya kene ora. Sik Mas. Aja dipaidung sakti. Pripun? Tanggapan arang-arang iki kecerdasan iki ilang. Loh, Paten aku ngono ya. layakno ndasmu dirubung laler terus. Lah wong kowe dijak omongan nangil, yai sakmene iki cerdas kabeh lho. Senajan to sepuh-sepuh ngene iki nyenengke. Lho. Delok wayang iki ora kok mendelok wayang kok. Sing digoleki masuk sepuh iki piye? Ngene iki penyemangat hidup ngene iki. Nah, Ora ngerti kowe. Penyemangat hidup gundulmu. Piye? Iki ngono perjuangan hidup. Lah kok iso? Nek tak berjuang ora hidup dek. Lah wis sepuh kok mulane didelok Bapak Haji Imam Syafi'i iki yaine kepiye? Blobo. Nah, Blobo. Nyatane syukurane anake manten, syukurane anake dadi pejabat. Nah, kepayang iki sing ora bakal lali sing darani pendidikan, sing darani jabatan ora lali marang kabudayan Indonesia. sing tak karepe ngono kuwi. Bener. Mula sesuai kalih asmanipun Bapak Haji Imam Syafi'i. Nah. Imam wis ngarani pemimpin atau presiden rumah tangga. Syafi'i tiga suku kata. Saiki tegese apa? Sah kuwi tegese wis sahne dadi wong tuwa ngangkat derajat anake. Mulane dipinterke kabeh. B. Safi itu fitrah. Fitrah kuwi resik. Resik kuwi suci. Dadi wong tuwa sok nek wis saya tuwa nek iso saya resik. Mula titelitasnya Bapak Haji Imam Syafi'i. Itu ikhlas. Wong tuwa ki ora duwe pamrih. Ning dindingken wong tuwa kuwi mesti ikhlas. Wong tuwa ngopeni anak 5 ning anak 5 lho mesti nek iso ngopeni wong tuwa siji. Iki istimewane ning kono wong tuwa. Berarti sing diutus Gusti Allah wabil khusus ki ya malaikate anake ya wong tuwa kuwi. Ngono lho. Ngerti ra? Kowe mudeng ra? Mudeng, Pak. Nah, piye? Napa? Lho, Wong tuwa siji iso ngopeni anak 5. Ning anak 5 rong karuan bisa ngopeni wong tuwa siji. jadi lho. Ya. Lho, wong tuwa nek sabar. Sik cilik mau ngompol ganti popok ya sabar jam 1 bengi tangi. Nggih to? Anake luwih jam 1 bengi sabar sik gelem dulang. Lah iya. Lho duwe wong tuwa. Terkadang ngono pake ngelak ya sik dimiki. Lho, Tinggal. kok dimiki piye to? Lah sampeyan iki paling gak iki mboten iso, Pak. Wong bapake mati mau ditinggal delok campur Ora sari. mudeng kuwi pancen bisa mudeng kok. Kon mudeng piye? Lah wong nyekari kliru lho, Pak. Nyekar tenggene sarian iku ora iso bekti, Pak. Kadung nangis niku basa ditangisi senes bapak. Lah, Niki lak ngeten, Pak. kok men nek ora tau jarah kubur Niki wong enten tuane. masan, niki enten masan. Niki nggih masan. Kau capek niki lak sing omahe Blitar kula nyusul mriko. Jam 12 bengi niki nyekar bapak. Kula ngetut nika mburi. Lah kok rono niku nangis buku. Aduh, Pak. Sepurane sing oke yo, Pak. Karo kritik ora iso nyambangi saritmu, Pak. Lah kok kula niku kaget Mas Wito. Lah kok sing ditangisi kluthuk iki senes bapak. Lah sapa? Lah kok teng maisane tulisane Yayu ngono. Kula sadok to niki. Hei, bapak ning mburi iki lah ngono. Sing pokoke kuwi. Ngopo? Pak yang jam 12 bengi. Kuwi karaoke karo Yayu ning ngene iki lho. Iya. Ana ini niki to. Mandingi lek TikTok barang iki. Mula yo kene yo nurun iki mergo pake sing kaya ngono kuwi. Boten. Biar. Kowe lek tak omongi to, Mas. Derajat pangkat kuwi sampiran. Iya. Mergo wong urip mung mampir. Ambek ngombe ya, Ti. Nah, ngono lho. Nah,
Nggih mboten Mas. Nggih. Payang ki wayahe sembayang ringgit disarik lan diangkit. Diwiwit krasa lara. Aja diwit liyane. Nek ra kepengin dilokke, Aja ngelokne liyane. pegawe dhewe menungso. Menungso iki menungso saken dosa. Wong urip wong mampir Ngombe tadi. ngono lho lah. Ngono lak jelas gitu Mas. Tuturi andayani Jerbasuki. Mawa beyo. Wong ki aja sok alok bakale. Bakal melok. Mergo wong urip wong mampir. Amin ngombe tadi. Nah, ngono lho. Nah, gamelan kuwi gawe Amaling liyane Pak Mito. tong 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 masjid sik kotor ben ben masjid sik sedeng. Nek wis tong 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 kurang seru, aja ditinggal turu. Nah. Mergo wong urip wong mampir. Melompoken. Boban ngombe Angel kok bisa ngomong angel. Kula ngene iki lho Mas, kula bersyukur. Sing penting Ya ya. awake dhewe bengi didhawuhi menghibur. Menghibur. Piye carane menghibur ben iso mengedukasikan penonton. Iya, iya, iya. Mula digoleke kae ibu mutaharam kae. Bah, lagi malah rasa bedane iki di pager karo TV. Kon dipaker di sinden mangsamu. Jadi tetembangan. Lho kene ben kepenak kok. Ya ini saka presiden sing endi? Sing lho sing di Nah, iki ana pundutan Mas diwaca dhisik. Geng dalu Pak Dalang kula Mbah Darno Tulungrejo kandhap nyuwun gending sesideman matur sembah nuwun. Wah, dan Engko sing dilakani sing Bismillahirrahmanirrahim. Siap. Assalamualaikum. Waalaikumsalam dalu. Pamita kula nyuwun lakon kacu kuning kalian Rondo Banyuwangi. Menika anu ngapunten Pak Pak Surani Manggis. Pak Surani Manggis nyuwun pangapunten gending Rondo Banyuwangi ben saged dipun minangkani Pak. lah ngopo? Rodone sabine sik musrabi. Wah iki gendeng pamundutan karo mangsamu. Aja bekene Ya. Mas, anu Mas santaan Mas. Tok, Ya. ben ngatur jajar. Ya ngapa? Ya, ngatekan ya. Oh, ibu dia lincah. Dikodratne kaya ngono kok iso. Nah, jadi ngawake sehat. Sing cilik-cilik iki lho. Kowe iki nyapa to ya dadak milih sing gedhi ngopo? Sing gedhi kuwi angel biak-biakane. Heeh. Sing cilik-cilik iki lho penak kang dilukno pethuk ngono lho. Aku mau ngomong aja Mas. Bubumu budi men. Pupu ndasmu. Ilengan. Oh, ilengan kok pupu lah. Ngajeni. Coba jajal kowe umpama awakmu dadi anake iki jajal iki mbokmu jajal. Cek tapi ya toh. Kae jajal anakmu ibaratnya. Oh, iki anak. Iya anakmu mbok kon kuliah kaya di Mbak Putri. Oh, Iya. Ben sukses iki kepiye prosese kepiye ngono jajal-jajal. Anakmu tuturono kae. Le, samane sekolah kok panggah bolos saya to le. Sik kok mosok kowe anake karo boe. Aneh lho Mas. Tak omong ngene to. Bocah saiki ora iso didelok saka rupa, ora iso didelok saka umur. Iya. Saka lo umure enom raine tuwa. Saka lo raine tuwa umure enom. Ya, mosok ora iku tuwek Mas. Lho, sing kowe iki haiku gitu. Apa bengi? Sampeyan anake. Izin ta, anu ludukan. Oh iya ya tungkak tok lho jajal Mas. Anakku meng nendi ya marane. Wah, anakku tuk ngendino mek dolan mendem. Mbok sekolah ngono to le, panggah ora mendem yo medok. Wong aja no. Ya sing ditiru ki lho sapa? Lah nggih, ditiru ki lho sapa? Ya apa sampeyan ku grundel dhewe apa? Saiki ndok ndi anakmu ndok ndi? Karo mau mbuh nendi ge Mang. Lho, sampeyan iku minangka dadi ibuke. Lah lha apa gak iso nuturi anak situ? Enggak kena dituturi. Lah ya apa sampeyan didik iku? Arek iku mbuh. Biyen petengmu itu ki jam apa? Oh, bapake akeh iku, arek iku. Bapaknya akeh. Oh, layakno anakmu jenenge Bram. Gawene brame-rame lho biyen. Iya, mbuh kuwi. Gak saiki anakmu ndok ndi? Anakmu ndok ndi? Parane rono mau. Ayo diselok. Dipanggil.
Nggih, Pak. Tata krama gak duwe. Nggih, Pak. Guyuk-guyuk tutuk kono tutuk kene. Toto getak. Apa lah arek? Kok itu unyu-unyu kok kono ya. Nang Mas. Kok gak ngerti unggah-ungguh tata krama subasita sopan santun abad ketimuran. Arek saiki ditata rek. Gak yayan ngono iku. Tutuk kono tutuk kene. Aku malah gila gitu. Oh, sik. Lah kok mbok diusuk-usuk nek. Apa niku ya apa rek? Ayo, tutuk kono, sungkem ambek ibumu. Apa to? Apa niku? Kowe joget tutuk gedak dong ngene. Yo alah. Gen. Kan iku bondi. Kuliah mah. Ibu ki lho goleki toto kono toto kene. Tutuk gedak dong jotos ngene. Ora. Rasa nggih blakon to nang ngono lho ben kita enom Kuliah mah. Kuliah. Nggih, Mas. Heeh, moga-moga iso sukses kaya Mbak Putri ya. Nggih, Mas. Mulane pancen aku ki ning ndi kuliah. Aku ki sembarang Nah, Kaya anak kuliah ngene ya. anak kuliah napa malah koyo bang lecet ngono. Oh. Dia mancing, Mas. Nggih, Pak. Boy, ini boy. Wis Jenengmu boy ireng. dagangan review. Ayo nih. Kok niku ya apa rek? Kamu salah ibumu ta? Ibumu direwangi kejawan karo bengi karo awan. Golekno duit ning kanggo ngragati awakmu. Saiki ayah entuk kabar kon saiki gak tau mulih. Lho ndi? Kuliah, Pak. Kuliah tak kuliah? Kuliah, Pak. Kuliah tak kuliah? Kuliah. Ayo, ibumu tino. Kuliah kok, Bu. Tenan kuliah. Nggih. Kuwi dosenmu kuwi goleki. Kon kudu endi? Lo kuliah. Kau dapat saya WA-ne aja entuk cek saka dosenmu kon gak mlebu sekolah malah kon ngentekno duit jurusan ya kon dong aku lambe gunane diomong sing apik Nggih, Pak. dingin ngomong sing temen Nggih. ojo ngapusi wong tua wis rekoso sik kok kurang apa aku dadi bapakmu Bane, Pak. Pancen kula anu ajine diri sekolah iki Nggih. ajine rogo saka busune Nggih. kon gak iso jaga wong tua sok dadi loro, Pak, loro, Pak. sawangan ibumu Nggih, Ibu mriko mikir kon nganti kenes awake sakmono gedene ngerasa aja loro lho, Pak. duwite mbok dereni Kuliah, Pak. aja dereni Kuliah, Pak. duwite aja mbok Anu, ketika izin anu Pak minta. Heeh. Aku ada bapak ya. ya apa iki Kayak anak. Lah kok pengen dadi pake? Anak tudak ini biasa ya. Ada bapak ya aku. Ayo ini suruh tak tos. Tak boleh. Gua bapak itu loh. Sini. Ya. Tung. Alah. Kok ngene mantan nasibku? mbak Yudi sing teko mbak Ya layun. Bapakmu layun. Bapakmu penting aku ngomong wedok. astagfirullahaladzim Bapakmu tidak tahu diuli layun. astagfirullahaladzim Alah, sempurna loh. Aku ini Simbo. suwe nanti pangker ini layun. Bang, astagfirullahaladzim. Tak kira bapak biyen ngongkon aku mondok, akhlakul karimai bapak ya apik. Alah, Saiki aku bapak kirang
bapakmu ki yo. Mbok sabar, mbok sabar. Sabar, mbok sabar. Wit, Kita iki ngomong ora tau dipanggil iki usul ning ati. Yo, Aja nlongso, Mbok. iya le. Wong mulya kuwi mesti diwiwiti saka rekoso. Iso niku yo mergo rekoso. Wong sing gelem rekoso mesti bakal mulya. Amin. Simbok saiki diloro-loro. Aja simbok sing ngadepi, aku sing ngadepi, Mbok. Iya, ada pana le. Bapak kudu tak wae kultum sing paling apik. Iya, ceramah ana bapak. Bapak ini gak tak wae kultum, gak tak tausiai. Iya. Tak tahlilane, Mbok. Ojo. Ojo sih. Bapak ini, Mbok. Neng kono mau nguli Yuli. Oh, ini. Ini. Sacane bapak ini, Mbok. Iya, Masuk. kaya ngono kuwi. Masya Allah. Yang aku nyawang bapak ini, Mbok. Isin aku biyen mondok, Mbok. Aku ya isin. Tak kira bapak kuwi iso ngandani anak iso kanggo contoh anake. Wong-wong ora kebados saka komite, Kulo nabi gawe koto maut, wong sing kedungan napas besok bakal kajebut maut, bakal mati. Kalungan sarung ra nggae sokok. Kalungan sarung ra nggae sokok. Fisik. Masa bapak di kantong ini? Anake kon mondok, bapake malah jepit. Iya. Sampai gak ngerti, Pak. Anakku loh. Sampai dia ngomong, "Weh, Masa paling di kantong ini? Lah kayak kire. sampai dia mondoknya aku entuk pirasat apa, Pak? Aku ingin minta anak kok deh. Saiki aku bakal mandane. Bakal mondokne. Saiki wis mondok kok. Apa? Kok malah guyon? Aja ya, Pak. Ibu mesakne. Ibu lho gawe jilbab. Aku koncokan. Lah kok sarungan ora sok. Rumah. Aja. Aku iki, Pak. Aku iki. Kok mondok. Ini hijau. Kapone. Aku tadi boy. Dadi apa? Dan aku sapa? Barang. Nek, Kakarmu. Ada di gemol karmu. ya kesu ya. Aku tadi boy. Ora oleh marah lho. Lah, gila. Dulu kampung ya Pak. Hah? Di kampung aku. Dadi boy ana dadi boy. Boy. Boy kamu ngono. Loh, perono sik. Sambatane kono lho, kok iso. Sambate ning kono kok iso. Ngono, jajali. Sambate. Nah, wis sarung lak kene to. Aku ini masuk ya. Ngono kuwi lho didelok. Dan Malah kaya bakul warung kopi semampir kae lho. Wis kan. Wah, anakku suwi kok ora mulai. Suara sing terakhir kok gede. Cilik wae kok mulai. Suwi ra ketemu anak-anakku, ingin kita anakku. Awakmu cara tenan. Gawe iki terus klambimu dasteran, seni terus mbok jaketi lepis kaya busri. Wis persis dibundul ngono. Ayo, Neng kita anak-anakku loro-loro ning lanang wedok neng kita ya kok ora mulai. Ya apa, Pak? iso gak iso dino iki ibu ayo digone bali desa. Loh, Lah apa, Pak? sampean gak krungu kondang ibu ta? Enggak. Bapak lagi mati 3 dino wis ditinggal temenan ambek wong iki lho. Lho, tenanan no. Lho ngene lho ngono. Kok lho ngene. Lah itu lah ya mati aku ngono lah ya. Iya, kleru, Mas. Ayo. Lho, kaya ngono kuwi. Iya, Jabule Ibu. sampean wong wedok, ayo ibumu kendanono. Oh, Jadi umane muce Mas. kaya ngono kuwi. Kaya ngono. Kelakuane Ibu ning jowo. Kaya ngono kuwi. Aneh, sing aku nang dibarne iki. Lah ngopo? Buluku bosok kali ya. Lah wong kowe yo angel kok dikandani kok. Dadi ngene lho. Dan patuladan ki sing apik ki Mas. Heeh. Keten iki ben ngerti kehidupan dalam berumah tangga bermasyarakat itu seperti apa. Ngono lho. Sarung cak ngomong ke. Nah. Kowe ngawur.
Ndi kuwi mau sing duwe atu ndi? Bisa rong. Sing ke sarung ndi? Kuwi lho. Yo kena kono. Heeh. Digawe tok ki nyambut gawe rawe royalti. Iya. Diselingi Mas. Pengembangan. Nah, kaya apa? Pak duduk. Iya no, digawe kerja e. Ngono kuwi tanpa kuwi menunjang dikarya apa ya nuntut Pak.